Wong percaya ki biar sopir kulo Mas. Nggih, ngeres, ngeres. Kowe tamang itu. Kowe lek dadi supire Pak Suno. Hati-hati lho. Dadi supire Pak Suno coba. Awalane piye iki kok Mbak Lucy kalau nggih. Pertama aku lek ditelepon Mbak Lucy. Le, sesuk melok Pak Sun gondrong gelem. Pak Sun niku sing pundi ya, Mbak? Aku ya ora kenal. Wong aku ning Banyuwangi. Wonge bagus, wonge apian ngono. Oh nggih, kula purun, Mbak. Akeh pertama teko ning miri gambar ta. Wah, omahe kok apik men. Dalang sugih, dalang kondang. Pak lah niku griyane sinten sing ageng? Yo aku ngono ya Pak Edian. Terus mari ngono ki jaman sing ning daleme rong studione. Studio dilebokne. Tanggapan ning Banyuwangi. Tanggapan ning Banyuwangi, supire ora enek kan aku mbiyen sopir wong bapakku sopir kan ya yo iso. Tak setiri Dik wong melok dalang kondange alon-alon. Pripun sak menten swidak pun banter napa dereng Pak? Sampai sithik karepmu ngono ya. Ndandake teko Tulungagung Banyuwangi lek ya adoh tadi. Teko Malang kok ora ndang ngejak mangan. Meneng ae aku. Aku yo awakmu gak wani celuluk. Ora wani celuluk. Paling mbok batin tok. Aku anyar kok. Iya. Aku yo kan. Nggih ya. Pak, mboten mampir-mampir udut-udut napa ngerokok. Merusak kesehatan. Mancing awakmu jawane. Merusak kesehatan. Terus aku teko Ndambet sampai teko Jember. Teko Jember, Pak. Anu ta Pak, mboten ngerokok-ngerokok napa ngopi lho. Luwe to Le? Lho, nggih aku ya ngono. Mampir mesti mampir. Tak enggokne, Dik. Tak enggokne ning daerah Jember kuwi jenenge warung Umi ki wah jan gedine 7 turun. Gedhe banget. Bakso semua komplit di situ. Rawon sembarang enek. Menggok ning kono omonge piye jare bos e. Heh, aja ning kene kegeden ngono. Aku mlaku neh. Aku neh. Probolinggo no. Ora sampai Probolinggo wis teko Jember kok. Iki ning Jember ning kota restoran gede, kuwi biasae bis mlebu rono. Ngomongnya piye no? Kepadangan rapi nggone ngono. Akhire teko aku mikir. Iya, termasuk golek kesehatan jare. Wah, Pak Suno kok pilih-pilih aku ya ngono. Mari ngono, tembuti to Pak? Kono lho ngarep ngono enek langgananku. Wah, berarti restoran gede. Aku mlebu blek lah kok langganane kok ora enek parkirane. Aku ya ngono. Ya mikir, Dik, kok ning pinggir rel aku ya ngono. Gede mesti depot apa? Depot diengkulmu wong tuwek lho, wong sitok bakul sego pecel tok. Ngono. Tapi kan lawane komplit ndok kene iwak. Ya lah kono ki ndok iwak komplit, Dik. Agek tas dikai pecel ape njikuk iwak lho ngomongnya piye. Oren nggak boleh. Kolesterol. Aku apa njikuk? Ya bener kesehatan. Apa njikuk daging? Ya nggak oleh. Asam uratmu darah tinggi lho. Mari ngono njikuk ndok lho, Dik. Ndok goreng lho kuwi lho. Gatel lho omongane. Akhire njikuk kon tempe karo peyek tok. Dadi wek gak iso njupuk daging gak iso ndok. Ora